Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini nyeput aja guys, ini wis pola-pola kok urung mateng ya. Soal iki piye yo guys, udan duweres. Lah dese anggek bar gawe payek, anggek bar ki liyer-liyer laran istirahat sedelok kebablasan guys, jam 3 anggek mulai ning pawon. Jadine laran golek sakjane iki wis piye ya guys. Kacang koro ki wis siap, tapi Dinda ki mau dioseng guys kacangnya kuwi. Jaluke dipecel. Dadak montang-manting golek sambel pecel. Sambel pecel wis dadi lho guys. Dhisik iki sampai tekan mulus. Terus yo wis bocahe njaluk ngono yo dituruti. Iki terus karek gawe bakwan jagung lho guys. Pecele wis mateng tak sepilno. Iki kulupane. Iki enek ale klanding, terus cambah, terus kacang, iki dong telo. Lah sambele iki guys. Sambele wis dadi cuma karek ngejer. Iki wis tak jer. Kayak ngene wis dadi. Terus sakjane iki mang rencana kan arep telan lompong tak kei tempe bosok terus mame karo sego jagung iki wis tumbas iki guys. Tapi Dindane kuwi di luar nalar moh tema sing kuwi. Semote aki ya. Dadine ya wis manut karo Dinda ngono guys, salah sego jagungnya gampang. Ku digoreng yo enak di. Rapane yo enak yo guys, ya tak ceput. Guys, dari bakwan jagung. Wis alhamdulillah guys, akhirnya wis arep buka yo mateng. Ngono kok dhisik iki deg. Mas aku nek wis gak ngetengno ngono guys, ape magrib nggih. Lah iki pelase wis dadi bakwan jagung. Terus iki enek sego jagung. Wis siap kabeh. Terus sakmene iki ya guys, Dek Dinda ki tumbas apa? Takjil tapi ki mbah apa sing ditumbas iki gak roh ya guys, jajanan apa. Wong iki urung mantuk, kok ya gak gawe es apa piye kok. Urung enek mantuk guys. Metu karo kancane, paling-paling ning kono iki cara tumbas jajan ki antri. Gak duwe lawuh ya guys, lawuh yo pelas jagung. Terus iki enek kerupuk. Iki kerupuk sing entuke maringi ibu kae bakalane iki jek saidik Bu, tak goreng yo meh dadi sak toples. Terus iki kerupuk sing abang, ijo, pink, kuning, merah. Terus iki payek iki dadi rong toples. Dadi rong toples karo sak kresek engko sing nggo lawuh sik ya iki. Payeke. Lawuh ya payek ya ngono-ngono kuwi ya guys. Pak Sungko buka dhewe iki engko. Larek dhewe lah aku ndak yo buka le. Desih iki berhalangan guys, anggek iki mau nggih. Dadi Pak Su yo wis ben buka dhewe kono. Arek ngenteni pirang menit ngene kok Bapak ndang juga kono. Lah segone urung iki. Segone. Oh, panas nyonyah-nyonyah. Iya ndang lar sik. Ben lar sik guys. Disih iki yo piye yo, pengene melok salat Id tapi yo gak iso guys, wong anggek iki mang nggih, terus sesuk saya anggek 4 hari mbok 3 hari. Berarti yo gak iso melok mengikuti salat Id. Gagal maning ya guys. Wis tak omong-omong biyen, poso ki arek gak duwe ndas yo. Buntute lah yo gak duwe. Lah yo, alah gak apa-apa, engko dikekno Dinda. Ben ae kekno Dinda. Gak apa-apa. Nek gak nemah ndi tak gak mantuk. Mang nek ngomong nganu sampean piye? Bukber. Utang bukber ambek kancane, mosok gak ngomong mbek aku. Berarti pamitnya mbek sampean ki, Mang. Ayo, entek ya sakmono biasane sak pira lho. Dilarno pisan. Sing pinggir-pinggire di ngono Mas. Terus iki gak merapak.
Karek ngenteni beberapa menit lagi kok. Dindai sithik ae lah, sakmono kae gak entek ki kok. Mangane sak piro bocah kuwi. Wis. Sing penting adem. Wis ayem ya guys, nek stoplese dhisik wis kebak kabeh ngono kae wis ayem. Engko bodho ki wis kok sak wayah-wayah enek tamu ki dadi wis enek kerupuk, enek peyek. Tamune sapa? Lah ya ndak ya roh jenenge bodho iki, Mas. Bodho iki tamu ya wis wong kok dulur kondi kan nek tawa mangan kan ya kok enek lawohe ngono lho. Jenenge bodho-bodho tamu kondi iki lho. Tamu biasane kan yo teko lunga teko. Lah iya tapi ndak mosok ape ra tawa mangan. Ya ora pantes mbuh piye. Mbuh gelem ra gelem nek jenenge wong urip ning desa kuwi ya guys, setiap enek tamu ki mbuh kuwi adune apa, masakan apa tetep nek dhisik iki tawa mangan ki mesti. Ya nek cara gelem nek adune ora ono ya digewekno mie dedorno ndok. Ya wis ngono ya sapa ae pokoke sing gelem do mam. Nek gak gelem ya wis gak apa-apa. Jenenge panganan kan lebure ning menungso. Ya ditawak-tawakno wong mosok ape dimam dhewe. Ya guys. Piye? Heeh. Ase kenapa? Lah rek gak dicandel ning ngarepe geno. Lah gremjong ndak kenapa tareh yo tumbas kok orang gremjong lah daripada kutaning jok terus joke teles gak yo rusak mesin njero. Kok iso ngono ki tumbas apa? Dimsum. Lah yo panganan kok ngono-ngono kuwi Dik. Ndre yo enak panganan sing ngono kuwi. Kok iso? Endi? Lho, lah dek ra masak ayah yo lesu. Lah bukber ning di sekolahan SD gitu. Ning ndi? Ning Bapangan. Sikile. Digandani yo angel. Ya wis kaya kowe Dik Mas, piye neh. Pokoke yo tingkah laku lungguh apa iki sikil ki wis persis. Apa piye neh sing apa sing derok. Ada. Wis naduh buka. Durung kok, Dek. Urung, Dek, kok iso. Aja es teh ae, Din. Es teh iki legi lho, Dek. Aja mangan kaken legi, Dek. Ora apik, mending sing iki lho suwi Ibu ra gawe apa? Ceprotan godhong kates gantung. Jamu. Sekunder. Kon gawe ngono kuwi ae. Kates yo ora apa-apa godhong kates. Alhamdulillah. Kilo wis katam ngono dhewe. Iki Mbak nganu Mbak Nisa. Wis dikatamno guys, alhamdulillah. Suaranya apik ya Mbak Nisa. Alhamdulillah guys, akhirnya buka. Doa dulu. Berdoa dulu. Bapak nih himpuh rek koyo ngene, Bapak. Manjung. Ayah tidak kosong. Doa kok iso. Wis baleni. Allahumma lakasuntu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wis nang buka. Heeh. Ojo kaken legi-legi ya, Dik. Tak tekan sing mangke. Alah ibu ki ora poso guys, sak gelem. Poso entuk setengah hari tok ya, guys. Enak. Pol. Payake kalau dibuka. Kayak dindamu lho. Nek requestem ya suweger nek mangan. Ngene kan ape tak oseng. Kacang tak oseng mbek tempe bosok apa tak nggo kelan lompong nek di.
Tapi kok dindane wis gawe ide dhewe. Kalau sah ramene koyo ngono Wis sah. kok guys sampe lali ngentekan. Para enake. Lah iya. Dinda iki jane kono, Dik, kowe lore ayah kono lho, Dik. Monggo guys. Oh, Pak Su nek mangan nek rung sekrope iki bek ngono tak. Kayak sekrop. Nyawang mangan iki enak. Kayake lho, Nduk. Nah, ya. Wis. Lawae kuwi ae. Kangen mlempem kabeh. Sing marai kesuwen ki apa ae? Aku kan wis ayem-ayem nek ape nggih menu kuwi. Lah Dinda berubah. Ngrubahe wis jam 3 sore. Aku ora kediandapan golek sambel kacang. Sampai teko mulus. Teko ndi-ndi basa ning gone Mbak Nik gak enek sing Dinda ya. Nggih mpun Bu, saeneke. Lah saeneke nek kowe gak selera ya padha ae. Aku yo masih teko mulus lah ya tak tekati. Sing penting entuk sambel kacang. Enak. Enak. Bakwane enak. Walah, jos pokoke. Sing marai kan ya jenenge masakan wong poso karo ora ya beda ya guys. Nek ora poso kan diincipi, dadine ya pas. Kadang ya anyep jejet, kadang ya kuasinen. Wis wajar. Nah ngono nek do mangan seger kuwi aku nyawang ki ya seneng. Enak ya? Nah, aku rantek sesuka ya entak. Alah, biasane piye? Biasane ya tanduk ping pindho kok. Dinda goncakan kali sinten, Mang? Salma. Lho, Salma mantuk wis. Tapi meninggal, Bu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ning pondok ki ninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah. Iki kancam sak kelas. Kelas 8. Oh, kono 8. Berarti kelas loro ya? Ya Allah, sakit DB. Ninggale yo ning pondok kono, Dik. Apa wis ning rumah sakit? Oh. Kandhane saiki DB, makane kowe iki nek bumbu iki tak kon selambunan, Dik. Kok ya angel. Selambu anggere dipasang, dicoplok neh. Anggere dipasang, dicoplok neh. Enane angel diber. Aku dhewe ya heran. Nek ngono kuwi lho. Pokoke engko dipasang lho selambune lho. Ora ketangko nek Rino ki di ngono Dik, sempetno sak sisih, engko terus nek ape turu dipasang neh. Ngamano kok awake kuwi lho. Autan iki autan ya duwe entek maksude, Dik. Lah nek selambu sampai ngantek tangi turu esuk kan ya ora nek nyamuke. Kandhanane kok angel ya. Ngono ya guys, engko dilanjut neh nggih. Oh lah, udan kok mulai jam piro ya guys? Mulai ke jam 12 sampai wis wayahe traweh kok ijek mruwe sae. Sampai jemuran baju ki ora garing guys. Ratane malah koyo segoro kae lho. Udan ke jam 12 sampai bar isak sampai ape traweh. Loh, lah Pak Sumane ndi?
Pak Sumang terawih apa gak ya? Lho iki rukoe Dinda ya jek ning omah. Lah bocah iki do nendi iki, Mang? Ya? Ya? Loh, Dinda ya gak enek. Loh, do nendi ya? Astagfirullahaladzim. Iki jane terawih apa ora? Lho, dekingkuk kok ngene iki. Iso kewareken pecel. Oh, alah. Kuwi terawih apa ora ya? Dan Sampai udan terus wes gak terawih. Oh, alah. Guys. Terus piye ngene iki nasibe? Lah kok keluarken pecel langsung glembosi. Tepase mbok pateni ya? Oh, alah. Keluarken kok terus ora terawih iki terus piye iki ceritane, guys? Oh, alah. Ya. Tekan Dinda barang modone ndi rukoe ning omahi. ayo nang karek ya. Ndak ning wae Angel paling ape mulih ki udan. Wis ora terawih nang malah. Ya apa? Ngono juga kagak oleh. Aku ngono ora terawih kok bisa. Ora nang isak. No pupuk wis disiapno ngono kok. Aku budal malah udan ya sido iki, guys. Sodo budal. Oh, tek luwe sayang ini budale udane iki. Mulai ke jam 12 mang lho. Sampai ya ini angker terang sedilu. Wus diures neh. Terang sedilu diures neh lho, guys. Alhamdulillah wong udan ya paringane Gusti Allah. Kene kan karek menjalani ya, guys. Menjalani hidup. Tandurane ben do lemu, sing do nandur jagung-jagung ben do lemu, panenane ben okek. Tapi wong apik-apik tenan. Jagung saiki iki pokoke dinggo hasile iku lho. Tandur diri iki sing tanduran pare Sing iku apik. tandur dulu iki apik. Ngene Pak Suli sing dhisik yo mati. Kalau itu Mbah Kartini gak enek tujuan nyebarnya apa ngono gak enek. Kalau itu dibebas neh. Mbak Gate iku mulai yo Pak. Terus ditambah yo ragate yo. Jutaan neh, jutaan luwih yo, guys. Urung tuku bibite. Urung nyebarin, terus tandure, plaktore, daote, cek wong kabeh. Yo tambah. Tandur berbuka iki. Efek keluarkan pecel, guys. Kudu duwe, tak golek lha yo nendi sepi dindake enek rukoe lho. Wis disiapno ning kono lho, guys, rukoe wajiri. Tapi iki mangkok terus udan diures, wis paling dhek semayan ning gone kancane kono, terus malah udan ape balik. Malah buka terawih kabeh lho. Iya ya, guys. Wes. Alami. Pak, no alam ini ya bature akeh. Maksudnya ya bodo iki ora kaya bodo sing wis-wis ya. Sing wis-wis iki iso kromono ki meriah ngono lho, guys. Lah kok iki bodo iki kok ya biasa-biasa ae. Ya gak enek sing iya ya, maksudnya gak enek seneng-senenge ngono, guys, maksudnya iki. Ya seneng ape bodo tapi kan beda karo bodo-bodo sing wis dilakoni ngono. Kok yo biasa-biasa ae ngono Bapak. Ya. Ora maksudnya iki ora arek terus koyo biyen kok bodo cah bodo ngono. Nek saiki yo bodo gak bodo yo biasa. Sik kan Marai saiki koyo sasi poso nek kok pikir yo
Ndek apa entuke poso ki lho kok moro-moro ya wis ape dodong. Nah, disini gue Amerika nih. Sing dodo sing dhisik iya dodo karo ibu Amerika kali ya. Engko malah anak-anak Ini ki sesuk cak anak-anak wis berangkat. Ya. bodone iki malah HP ning Kertosono, guys. Hari Hamin 1 ki ning Kertosono sesuk ki wis sampe mangkat rono. Besok pagi ya Besok pagi ki berangkat. di pasrahno Pak Su Memang atau besok. DC iki dipasrahi omah dikon jogo omahe ngono. Kan ning kono ki arep nek gak salah ki lho ya, nek gak salah nek gak enek perubahan jadwal neh ki ning kono ki ape 4 hari ki krono mulih menyang mulih ngono lho. Ning kono toke 3 dina, terus 4 dina balik rene. Pokoke balik rene ki dodo kedua, guys. Engko paling dodo kedua sore tekan kene, esuk kan kok kono. Kalau yuk awan paling lah tekan kene. Nek metu jalan tol kan kerja 4 jam paling wis. Tekan nek kok kono esuk paling tekan kene ya awan. Memang pengen ibu ngawi saya. Paling ya sore ya Mas, tekan kene. Itu patang telung dino dino. Ya 3 dina, ya 4 dina ki balik ke rumah. Nang omahe dipasrah ngono. Wis dipasrah yo omah ya tetep mbok piye-piyene wong yo enek kucing yo, guys. Enek kucing, enek manuk, engko mbok piye-piyene kaya jogan, kaya ngono nyapon-nyaponi. Nek kunci nganu iki ditinggalno kan aku iso tambang ngono mbok nyapu mbok apa. Jenenge ditinggal HP ditinggal 4 dina yo. Yo pokoke 4 dina lah wong kok sore akhir teko kene meh. Wong urip iki sing penting iki iso padha nganggo blasah iki. Apa adanya. Nek ayo A B yo B. Nek ora terus apa lho wong urip lho awake dhewe urip ki enek sing uripno ya guys. Enek sing ngomong, enek sing uripno wong dalang wayang enek dalange kok apa neh menungso. Sing gawe urip yo sing ngomong awake dhewe yo Gusti Allah. Awake dhewe ki duwe Gusti Allah ki wis bener-bener matur suwun. Ape di nganu wong ngono, ape di nganu wong ngene, sing penting awake dhewe ki gak marahi elek, gak merugikan orang lain. Orang merugikan orang lain. Cara orang duwe beras, orang duwe blonjo yo digolek-goleki dhewe yo, guys. Ngonten yo ora elek-elek tanggane, yo ora video wong sing tak kira-kira sing tak nganu ki yo aku yo moh, guys, video nek angger-angger wong tak video ki yo moh yo. Sing sekirane mau di konten ki dhisik lah ya wis paham ndi sing gelem di konten, ndi sing ora gelem di konten ki dhisik ya wis paham. Wong diloloni ngene jek kurang bener, guys. Apa meneh kok angger wong tak concong kok ora ya malah piye Tapi Pak Suki los dol. nek Pak Suki wong dadi sing malah disuweneni guys kan kuwi cerita. Iya ya, Bang. Sampai ini tak pengen ngladeni lah guys. Cara ngono tak pengen. Ya sing gelem rasane ngono lah ya wis ben lah ngono ta. Lho lah nek aku iki jane yo gak ngladeni, Mas. Nek cara ngladeni iki lho, anggek ndeke ngomong ning ngarepku iki tetep wis umpama dese iki kok wong judas, wong anu ngono langsung tak des ngono ya, guys. Tapi dese kan sik duwe rasa iki engko nusuk perasaane kono ora ya, tapi nek kono wis nusuk perasaane dese, tapi aku jek maklum kan di bulan puasa. Iya tak pengen ngladeni, gak usah. Yang penting awake dhewe gak merugikan kono wis gak apa-apa. Yang penting iki los. Yang penting gak sah. Iya, aku yo gak ngladeni, Mas. Los dol. Entukku nyaur iki ngene lho. Lho. Lah aku yo Mbak entuk rezeki
entuk rezeki apa ae kuwi ya kok family online. Ya kok konten aku Nek gak di ngono. konten gak ngerti. Lah nek gak tak konten balik, sing justru sing maringi dhisik iki kan gak ngerti ngono lho. Jadi Terus harus menghargai. lah ngono, wong petuk wonge ya urung pernah, ketemu beliaunya ya belum pernah ya guys. Jadi niki yo Nek wis konten iya ta. lah Untuk wong KI wis tujuane iki ngono. wis tekan kono wis ditampa. Jane iki entukku nyaur iki jane yo gak salah Bapak. Kuwi entukku nyaur iki posisi aku cek tak senyumin kok. Aku cek karo guyu guys. Iki cara wong desa iki wong ladak, wong keras, wong anu ngono langsung entek ning nggon kuwi. Langsung di bla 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 tapi desa kan yo emoh jenenge ning omahe wong yo guys. Yo menghargai meskipun dhek nusuk perasaane desa yo aku lah yo pasrah. Wong aku urip enek sing uripno kok. Wis kuwi ngono urusane karo Gusti Allah, sing penting aku gak marahi elek ngono lho, guys. Wis kuwi tok ae aku. Pokoke yo intine iki yo piye yo, guys? Apa yo emang ujianku anggek teko, tapi kok dilewatno mbake ngono. Mikirku malah ngono, guys. Aku rek nyalahno sapa-sapa ki yo ora. Tarah yo wong ki nek ape ujian nangkek teko yo kudune awake dhewe sabar lah. Apa yo memang ujianku lewat kok hamba Allah ku mang lho guys. Maksudnya ki yo ngono. Tapi kok liyane aku yo tetep walah ning ngarepku lho guys kuwi. Nek cara omongane wong kowe Mbak kok diomong wong ngene-ngene aku kan gak piye-piye lho kuwi langsung jedel ning ngarepku lho guys. Sapa wonge jajal nek diomongi wong ngono ya wis kudune ngono, haruse ngono. nek cara ngono wong sing liyane aku ya tetep walah, ya tetep Kae senyum ae guys. ya iki tak senyumi ae guys. Pokoke ya tak dongakno meskipun dhek nusuk perasaanku, nusuk perasaane Pak Su, ya nusuk perasaane keluarga dhisik lah kabeh ya. Wong langsung ceplos untuk kiriman ngene apa roti, untuk kiriman ngene, kiriman cincin, untuk kiriman apa kok dipamer-pamerno lho. Lah kok ya Allah, ya Masya Allah ya. Karena yo ibaratnya wong aku ki mergaiku ning konten yo positif tak konten. Masih yo ndeke kuwi lho guys yo, masih yo sing ngarani ngono dhisik kuwi nek umpama duwe konten. Kuwi paling ora trimo kok masak apa, paling ning WC kuwi di konten kok. Tenan kuwi. Lah wong yo ngono rek ngloroi wong sithik-sithik di konten lho. Cara mergaene yo ning dunya iki arek sing ngono. Cara yo kembange donya yo guys. Isine donya iki yo ngono kuwi. Wong sing penting anggere delalah, sabar, rasah. Ya wis ngene lho ya. Aku kan yo jenenge mbah piye-piye niki aku tetep menghormati keluarga lah. Wong aku cara mau ibaratnya di ngonokno wong yo. Yo posisi nek tak waneni iki aku yo bener, guys. Posisiku yo bener. Tapi yo nek tapine nek tak unggahno tak dono yo. Lah engko nek cara aku menang, ku yo sing ape ngadiahi yo sapa yo, guys. Terus nek aku yo wis suaraku wis metu kabeh ngene-ngene tak lampiasno didungokno wong ora patut. Lah engko terus sing ngekeki hadiah, mosok nek wong menang sing menghadiahi sapa? Kan juga anu malah panggah elek di depan umum, mendingan diam daripada puasaku batal. Ya guys, wis ngono ae pokoke tak senyumin aja. Tetep tak dongakno, guys. Mbah sing kuwi ngomong elek ning dhisik, mbah kuwi ngrasani ning gurine dhisik, ning ngarepe dhisik apik tapi ning gurine elek, tetep kabeh tak dongakno. Iki ora enak sing sempurna. Tak dongakno muga-muga sehat terus, panjang umur, nggih lancar rezekine. Nggih, pokoke lancar rezekine kaya dhisik, wis tak dongakno ae mbah kondi rezeki mang sangkane tetep tak dongakno ya, guys. Wong elek apik iki sing maca ki wong, sing penting awake dhewe iki gak nusuk perasaane wong, aja gek gelane liyan. Ngono ki ya guys intine. Pak Suwilah nek wanti-wanti desih ning jaba ki wis ngono kuwi. Aja sampe nganu ngrusoi karo tangga. Nek awake dhewe dirusoi tangga wis monggo kuwi tak trimo. Maksude sing penting desih gak ngladeni ngono guys. Apa mbok omong kuwi ibarate sampe kaya untuke gunung, sampe kaya beke segara lah wis monggo. Pokoke tak
bah-bahno los dol dhisik. Sing penting aku mangan ora duwe, maksudnya mangan ora njaluk tanggane. Ora ndek dhuwit ya ora utang tanggane, tak golek-golek dhewe ra ketang jungker jempalik ning jurangan. Wong iki urip sanang sinawang. Urip di Salang Sinawang, guys. Masane ngene iki nek koyo dhisik masane ya wis didongakno sugih, penak ya alhamdulillah. Sugih ya wong anane wong sugih kuwi wong gelem rekoso, guys, gelem regae. Lah nek trimo mangan turu sing ape ngeweki sapa? Sugih-sugih Yo sehat. sugih diparingi sehat ya wis alhamdulillah. Sing diarani sugih wong wis kaya ngene-ngene kok jek dibantu. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Tak rewangi ora sahur sampai kerinan kuwi apa, guys? Aku lah yo ngemis rezeki ning Gusti Allah. Tak rewangi sampai kerinan, sampai karipan kuwi yo aku ki yo ngemis, guys. Ngemisku karo ngemis karo Gusti Allah, ora kok ngemis karo tanggane, ora kok ngemis ning family online. Kuwi aku yo ngemis rezeki, tarae nggih aku nek tiap bengi yo ngemis karo ning Gusti Allah. Tak kon maringi solusi, tak kon ngekeki kuwi yo guys rezeki sing akeh. Tapi yo entuke maringi Gusti Allah kuwi lewat sapa ae dhisik kan gak ngerti nggih. Tapi yo tenan yo ngemis-ngemis tenan, guys. Keadaane Pak Su digawe macet koyo ngene, kuwi yo ujian, yo termasuk ujiane dhisik ning kuwi ngono utawa yo sabar. Barang nek digawe kok ngene yo Mas. Ora usah dipikir nemen-nemen, pokoke wis. Terus ya. Yes, wis tutup lah, guys. Piye omongan opo iki? Wis tuh wis kakek durasi, guys. Wis ngono ae, guys. Konten-kontene keluarga dhisik. Ditunggu konten-konten selanjutnya. Dilanjut neh yo, guys. Dino dinongo. Andung slamet ya, guys. Muga-muga sing lagi do mudik ning kampung halamane ning perjalanan diparingi lancar ya, guys. Selamat sampai tujuan. Iki sing kulo guys sing dhisik rondok piye yo. Maksudnya ning anu ki sing do TKW sing gak iso mantuk, maksudnya sing urung piye iki wayahe mantuk ngono lah. Nek nganu kan paspore nek urung entek kan urung entuk mantuk ya Mas nek ning luar negeri niku ya guys. Piye leh maksude nek ape ngarani juga iso guys dhisik. Ngono ki ya eling karo keluargane sing ning kene-kene do eling guys, tapi wong jenenge ning kono ya golek rezeki, muga rezekine lancar, awake sehat, diparingi panjang umur nggih. Mbak-mbak TKW sing urung entuk maksude urung entuk mantuk ngono ku lho guys, paspore urung bar. Cara nganune kan enek sing 4 tahun, enek sing 3 tahun, enek sing 8 tahun ya guys. Dadine ya muga-muga ning kono rezekine lancar, awake sehat, diparingi panjang umur kabeh ae tanpa terkecuali. Semuanya nggih sing ning Indonesia luar negeri, semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine muga-muga ngalir terus seperti air zam-zam. Sing lagi do mudik yo ngono, pokoke selamat sampai tujuan, ning dalan yo lancar, pokoke diparingi sehat kabeh guys, gak enek alangan apa-apa ngono nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillah guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora terawih malah ora udan ya guys.